Kejawi tembang menika kula aturaken dumateng para sesepuh adi sepuh, ugi kula aturaken dumateng kadang kula Mas Retno. Ha iya. Sing insyaallah nglantarake awake dhewe sak kanca tanggal 28 sowan ning Growong Kidul. Sasi iki. Wah, sakrunge kuwi ning Jakarta luwih dhisik. Wah, laris ya, laris ae. Lagi iki umuk. Bar kuwi yo mringis neh ae. Monggo Mbak Munasira. Sinden-sinden bareng ngangge kebaya kuning ya ketok mencorong mawa tejo ya Mak. Wah, tenang kok. Lah sinden putih-putih ini ngangge kuning ya kaya Cina tenang. Nah iya. Anak nggen kuwi sinden ireng ngangge kuning ngene iki. Wah, jan malah kaya madu mangsa. Nah iya. Ning iki resik-resik. Jane ya ora pati resik ning mergo didandani disorot lampu sing maune ora putih tambah putih, sing maune ra pati ayu tambah ayu. Yen nyawang sinden ki aja bengi, sawangen yen awan. Bengi kaya widodari awan, wah kaya buta lho. Sok-sok. Sok-sok nih saiki sinden saiki wis pinter-pinter dandan, awan ya tetep cantik kok. Iya, cantik. Ngono kuwi. Kaya Mbak Dian Munasira Mbak wis keputra kalih ning isih kaya ngono bregase. Paranggana Madangkara sing lenggahe paling tegak kuwi ya Mbak Dian kuwi sawangan. Tegak kuwi diungake dadane. Ayo. Iya, nggih. Ya Mbak Dian. Senggaane barang kok beda ketok yen unik ya Mak. Jane iki wis suwe iki karyane Mbak Sukron Swanda. Tur iki njupuk saka crita ludruk lho. Iya, mula iki mang lak Mbak Suminten Suramanggala. Men cetha men gamblang iki ana pituture nggon mburi. Kabeh iki parikane mburi ana pituture. Coba dipun mangsuli Mas, sing kakung dhisik engko sing jawab para waranggana. Ya, ngene iki. Cik rok luk Mbak Suminten Suramanggala apike wong ki lamun to ndodho marang keluputan ngrumangsani salah banjur seleh lan gelem kanthi ikhlas njaluk ngapura karo wong liya.
piye-piye wong. Dadi sak bisa-bisa yen gawe senggaan, gawe parikan ki ya ana pituture, ana piwulange, ana pesan morale kaya iki mau. Ya, aja kaya biyen wis mondem parikan pisan. Umbah-umbah sabune wangi, tiwas munggah anake tangi. Sesuk dibaleni. Zaman saiki ora kanggo, ora kanggo. Ha iya. Saiki mesti ngemu pitutur ingkang luhur. Ha iya. Telaske Mbak Munasira, yo. Luwe